Matur nuwun panjenengan saking sedaya keluarga ageng. Keluarga ageng Pak Kemis Gidi saking Mejing sampun rawuh matur nuwun. Kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene turutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa dene dadi omahe suwung iki lho. Nggih, sedulur-sedulur Mejing iki nganti do tinggal dene kek ngomah suwung. Sing tunggu mas sapa yu? Sing tunggu mas yo ora ana kek tinggal dene kabeh. Nggih. Oh. Ya sing tunggu mas Mbah Kao matur nuwun. Nggih. Katur sedaya keluarga, Bapak Ibu matur nuwun. Wah, keluarga ageng Pak Kemis Gidi gayeng sanget. Nggih. Sokar bisa nyawang lumbung desa dadi reja dene ora ilang nggone pon sedaya keluarga merotamu ingin sampun kepar rawuh winangkani ingin dipunkersakan keluarga ageng Pak Kemis Gidi goyang bareng Pak Kemis Gidi asik pemangku hajat Pak Kemis Gidi Bu Ayu matur nuwun asik. Di zaman berjuang jur kelingan calon pengantin bahagia open ning saiki ana ngendi jarene wes menang keturutan ninggal janji ning saiki opo dongi sego jagung yen mando tak sili capek ngono
bisa bersama Pak Kemis. Pak Kemis Gidi, wah capek gunung bareng karo Bu Ayu iki lak tenan. Nggih. Yeah.